Semesta Indonesia. Untuk yang pertama, saya mohon maaf atas salah sebut merek Tambur Sari. Saya pribadi mohon maaf, saya siap dipecat. Dan juga ada pengumuman untuk pemilik mobil AD9456 VN merah, tolong digeser, ada tamu yang mau lewat. AD9456 VM warna merah, dan ini diprediksi untuk angka AD9456 akan keluar di Kelurahan Hongkong nanti malam. Nanti silakan dibeli. Dek becak iki piye? Kabare alhamdulillah, rabbil alamin. Seliramu rak minangka MC utama. MC utama. Aku rak mung tambahan rak mergo bintang tamu. Bintang tamu piye? Wong putrane Pak Kambiyo ki dhisik muridku kabeh. Wo, Pak Lurah barang kuwi. Ora, iya. Saadine kukuh kukun Pak Kambiyo luar biasa nek kami. Sopo ngerti sesuk sing atur Pambagi Harjo? Mbah Pak Sekda. Wah, elok. Wis konfirmasi njaluk alamat, njaluk Sherlock cok, aku di Sherlock sesuk tugas negara Pambagi Harjo nggone Lurah Taraman. Siap. Iki kamera jahat. Piye? Lah aku ki ngrasani to. Lah karo kene iki anu bojone lurah ayu ya wonge mantuk kok ayu. Lah jebul ya bojomu lurah ayu jebule iki. Lah iki kamera jahat lah nang kene resik men kok kuiteng men. Beda to kuwi ya. Ki muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tetap berjuang untuk keluarga dan tetap berjuang untuk masyarakat. Amin. Karena mantennya adalah pemimpin suatu daerah ya, atau sesepuh daerah walaupun bisa masih muda. Nanti mau sing putri yo bisi aku. Muga-muga bojoku kuat ping telu. Apa nih? Kuat ping telu itu ora kok kuat bab kaya ngono, kuat ping telu dadi lurah ngono lho. Amin. Panang rawuh woro-woro kabeh Mas Kocak iki. Her-her Pak. Lur-lur kabeh lurah. Sing ora di lurah nggonku tok. Lah ngopo? Meninggal Mbah Samino. Lurah Prenganom rawuh. Iya. Aku dijokke kowe nyalono bar kuwi moh aku. Lah ngopo? Ora nek wong milih aku yakin sumpah aku. Ora apa-apa penting maju ngono lho ya. Bojo kowe ora milih aku. Iki didegke sik. Iya. Ini bintang tamunya. Aduh cantik-cantiknya. Mbak. Bajine cantik banget. Cantik banget. Mbak Seli. Ini panjenengan disuruh pindah ke sana duduknya. Mbak Mbak Seli yang mana? Mbak Seli. Kalau Mbak Lo siapa? Mbak Lolita. Mbak. Ya. Ini. Alah. Ya. Karo bojomu ngomah piye? Ayu iki sak boleh. Lah jane mau sebutne kok ora ngadeg-ngadeg. Pun lu sebut Pak. Niki kendaraane kruwok, Pak. Pun. Nggih, niki yang digeser lah. Yang digeser. Sudah sampun. OTW digeser, Pak. Nggih, matur suwun. Nggih. Monggo pindah. Lah, iya. Lah, anu bisa bahasa Jawa tidak? Enggak bisa. Enggak dong. Jadi tidak mudeng ya. Ayo sini sana. Oh, iya, iya. Hati-hati ya, Mbak. Cantik-cantik nanti kejengklok. Penyanyi larang ya, wangimen loh. Mungkin semu keceng-keceng. Mas Kocak, iki ana bintang tamu saka Karanganyar. Tanjake. Eva Kentir. Rasta. Nanti sini Mas Koja. Nggih. Kok sik to, Mas? Lah kok iki dilet iki pamrih. Aku karo kowe kurang piye dadi kanca? Sik to. Benak, tak benake. Ya. Iki asline korden apa-apa hemu iki? Bahan apa? Bahan CD. CD iki apa cekakno, Mas? CD itu singkatan Dawet.
Nggih, Mas Becok, ya. Mas Koja. Aku nyawang kene iki kaya nyawang bulan. Nyawang. Kaya plinti. Saya tahu. Sampai nek nyawang kene kaya nyawang rembulan. Nek nyawang aku, Mas. Sedotan. Sedotan bangue. Nggih, Mas Koja, Mas Becok ngaturaken sugeng dalu khususipun keluarga ageng warga wonten ing Buran, nggih. Buran mbahmu ngono. Ngendi? Mbulet. Mbulet. Pundi, Bu? Bulak, nggih, bulak. Nggih. Matur suwun kagem Pak Lurah. Pak Haji Kandiyo. Anu, Mas. Mas Lurah Anang Cahyono. Nggih, Mas Lurah Anang matur suwun sampun ditimbali. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Terus dalam kepemimpinannya semoga semakin amanah dan masyarakatnya semakin makmur. Amin. Kok do nyawang aku kabeh iki nyapa to? Yo tak kek kesapa. Ngumun kok ngono kok yo payu kok. Kok payu piye to, Mas? Rezekine Gusti Allah yang ngene. Lah iya. Lah piye to? Kurang piye? Kurang piye? Ya ben, ya Allah, kocake bareng gundul kok kaya lampu yo. Lampu apa? Lampu taman. Lampu taman. Mbak Seli, minta tolong Mas Kocak diajak bicara nggih. Ya. Mbak. Maaf, Mbak. Awu. Kocak. Tahu mbak? Tahu artinya tadi nggak mbak? Awuk itu tahu. Itu cantik. Cantik ya, sekali. Iya, awuk itu cantik. Cantik, seksi. Awuk. Ayo Thomas. Ya. Kamu. Jadi kalau kamu cantik itu kalau bahasa sini kamu awuk. Awuk. Tah pekok. Pegeng. Awuk. Karena tetembangan ya mas. Ya. Slendro mawon. Slendro mas. Kalau ini Mbak siapa tadi? Mbak Elok. Mbak Elok. Mas Mbak Elok ya cantik mas. Ono wisi ejuang widi. Iki Elok. Iya mas. Pengiki sing tak toleh mung background warna kuning. Warna kuning. Tidak boleh membawa atau meminum minuman keras di hajatan. Oh, sip. Bener. Bersih non miras ya. Terus kejaba ning kono kae. Engko rene-rene ya wis padha wae. Tak omongi, itu tuh orang yang berpikiran cerdas. Jare air cerdas. Yen wong sabar lanari jombok ngono ke ya. Gendrang ngantuk. Aku ke isin karo muridku. Apa enak muridmu? Murid kurakile. Kinanjar atawa murid. Kono kuwi guru nyambi MC. Aku ya duwe. Kok ya ndek gayang liyane? MC, nyambi maling. Mula aku anggar mulih gopit gue helm loro tadi. Mbak. Wah, apa mau bojo kulore ini piye ya? Wah, ya kuat ngopeni. Aku ini ki linggih bojo kulore anggar nek moro. Mas Kojak ngelurin ora tak sauri. Lah apa? Pak Idoni cu. Bebas sama amar wong ya. Kamu tahu di Idoni? Tahu apa itu? Diludahi tahu. Kamu memang cantik sudah tahu loh. Kalau ini. Foto se action sing apik. Tolong lebih dekat ya, Pak. Lebih dekat. Lagi, Mbak, lagi enggak kelihatan di kamera. Lagi ya. Ya ampun. Ono garangan. Cok ndangane cok kowe mare bluter aku cok. Suke kadang pawong mi tro kinase mareng sa somo Mas Kojak, motivasimu gundul sirah sak durung tindak rene ngopo? Ora duwe. Aja teko aku bab mumet.
Lah ngopo nek? Wah iki lurah-lurah. Wah. Lah nggih to rawuh kok. Lurah Mandul ya rawuh. Pak Lurah. Pak Lurah gaul iki. Pak sinten, Mas? Bareng daerah ya apal. Alhamdulillah. Kancaku futsal dhisik kok. Leling. Sae wae iso futsal. Sekecaken nggih Mas saking sedaya para rawuh. Pak umpama lara wong iku. Gue cemburu ora? Cemburu ora? Gak apa-apa wong lurah tak kapake. Ben ben gak apa-apa. Mesti enggal antuk. Ombo. Pak Lurah Ngandul, paripurnanipun jabat tasih dangun apa nembe? Wek-wek teko apa? Teko apa? Hah? Ya langgame kudu cahe. Nggih. Ngagemo wilayah Sragen, yeah. Namanya para-para pamong, para-para lurah. Jadi dari lurah hadir, dari pejabat hadir, dari konco-konco hadir, dari PSAD semuanya hadir di hadir sini komplit. Nggih, sekecaken pokoke ya, Mas. Lho, iki cek rawuh meneh lho, Mas. Ayo, ayo. Weh, suwi. Bose. Bose. Lah iki ya. Cek, iki sapa? Sik Mas, sik Mas, jagong kok teko kene. Iki sapa cah? Kuwi bose Alrusta. Oh alah, ngapunten Pak Bos, tak kira sapa jebule bose Alrusta. Mas Antong Sudiro Husada. Kuwi to, kalah aku wis nutup rong. Wis kuwi aku mulai tidak semangat dengan ini kok. Kenapa? Kenapa? Pilihanku biru pampiri resu-resu engkau warni yang takkan isi hatiku besok bersana. Thank you.
itu le. Apa? Kek banget ya mas. Ya kek trok. Mau dibuatok ono le. Buatok itu mau landing. Nanti buatok masamu. Elok banget lagi iki lo mas. Nyanyok nganti pitu. Bahkan ada yang dari luar daerah lo. Elok. Dari Jakarta. Nggih, lek Kambio, Pak Kambio wonten pundi Pak Haji Kambio? Halo Pak Haji. Pak Haji. Wah, Pak Haji. Luar biasa. Matur suwun penimbali. Neng Surabaya tuku botok. Mugi Pak Haji Kambio tansah panjang yuswa. Amin. Ibu Kambio ingkang pundi? Ibu. Salim. Mulai iki lho. Lho kan aku semangat, Mas, nggih. Ibu ngersakaken lagu nopo? Manut mawon nggih. Mugi sehat selalu nggih, Bu nggih. Nggih, amin. Eh, dalem tak ruwi. Pripun? Bulurah Lomo. Bulurah. Eh, lho. Lho, Bulurah Lomo. Nggih. Lha nuwun, Pak. Pak Salim, Pak. Bu Windasari. Bu Bulurah Kelimo. Bulurah. Sugeng Riyadi, Pak. Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi, Mbak Win, pitrae, Mbak. Bulurah. Bu Windasari. Bu Windasari. Yeah. Bos batik. Bos batik. Nggih. Ana pari. Iya. Di babat nggo arit. Terus. Bu Windasari kula nyuwun dit. Lancang. Langsung. Oh. Oh, enggak boleh toh? Biasane engko ngerti-ngerti dikeki nyoh. Oh, begitu. Njen. Ibu ngersakaken lagu napa mumpung kepanggih kali kanca-kanca arus ta. Enggak. Dia itu oh, ngoten, Pak. Nyanyi sendiri oh, dan senengane lagu dangdut. Oh begitu, jen. Siap. Nggih, tutup meneh. Nggih, siap. Wong yo lagi tepung pisan yo, Mas. Iya. Nggih, mune Pak Kandiyo niku putrane kalih mentas siji lurah sing nomor 2 menika ten penerbangan ya, Bu. Dek kukuh niku. Oh, ah, nggih, Mas. Iki ning luar biasa. Bandung ya, Le. Weh, ning Bandung. Aku yang anggerene iki lho. Anu Mas Joko dianggap kaya omahe dhewe gak mlebu apa sing mbok butuhne jupuken. Kok ngono, Mas? Tak jupuk okeh ka bareng metu kon bayar dobat aku. Ndak wong swalayan kok kene minimarket kok. Kocelok iki. Nggih, sekecaken nggih Ibu Bapak mangke dipun tenggo. Ndak tak ne. Pilihanku mripat biru. Mas Kojak iki piye sarwa wewuh penyanyi sak mene okehe nek tak kake kene sik kok kene kok jembleng larang men adoh men nek kene sik kok aku menyinggung perasaan e kono ya iki aku terus. Bingung aku apa lah nek nurut atimu apike sing endi sik ya sing rada abot sik ya Mas ya Mas Lurah maksudnya sing rada abot iki piye Mas Lurah yang-yangang waduh maten anyarok ya. Iki sik laketang dangdut ya siji-siji ora apa-apa apa loro ya gen sik mboten apa nggih Pak nggih nanjake kok 90 juta Mbak Lolita